Kanjeng Nabi gek muni ngono kuwi, gek ngendika kaya ngono kowe ab, uh, Abul Lahab teka. Weh, Muhammad kaget <tik> malih iki bagian. Medun kowe. Wong-wong kok kumpulno iki ming kok arahake supaya berakidah marang pangeran Muhammad. Rugi kowe. Dona kowe. Ayo medun, bubar. Lha Abu wong Abul Lahab wong sugih, sembada, gagah ngaten e kok wong sing kon bubar nggih bubar kabeh. Kanjeng Nabi ki amba isih dunake tenan kaya Muhammad. Ali hadza jama' tanah. Nabi mentel malaikat Jibril rawuh. Kanjeng Nabi mboten susah-susah. Sing rugi sing tunon, niku dudu panjenengan. sing rugi sing tunoniku, Abu Abu sugih pancen Abu Lahab sukses pancen Abu Lahab ning kesugihane Abu Lahab suksese Abu Lahab boten badhe milujengaken Abu Lahab saking azab malas tunggal-tunggalipun tiyang tasih gesang Neng di peste aki rokok niki abu lahap. Saya selah Zata, Bakal mlebu sopa abu lahab naran, Neng genin rokok zata lahab, Sing duenidoyo mulat-mulat, Niki abu lahab, Krono benci karo kanjenebi, Terus dikudang kudang mesti melepun narah, Narah, Neng saat kanji Nabi lahir, Abu Laham nengku seneng banget. Mbak Yu, Mbak Yu Aminah, Dospunti, Meh lahir, Nengku siya, Dido nga keingin Mbak Yu, Kulo mangkih wantan nga jengkeh Cenger-cenger lahir, Kanji Nabi Neku, Wiyas babar dahir, Langsung dodok nyok takbir, Allahu Akbar, Kalimat takbir, ingkang menggemah lewat bibir mungil Muhammad kecil mampu menggetarkan seluruh dunia sesembahan majusi Gromo sing ratusan tahun tidak pernah padam saat kelahiran ikanzinainabi pet sakkala pecah wong wong majusi donggo Lebayindi iki sing bisa mateni guststiai Dewi iki mesti bayi sing Sumen so, nggawa agama sing dani di Gusti Allah. Lahir Abu Lahab seneng banget. Mbak Yu sampun lahir. Wis Dik. Kakung napa stri lanang. Udah bagus sangat menika Mbak Yu. Dipun paringi asma sinten? Mbak maringi asma Muhammad, aku Ahmad. Wah, mbak Yu kula tak wangsul nggih. Kami sini ku di lengkin Melayu. nek wong Arab niku rata-rata duwe jenggot, duwe gamis. Niku wong Arab. Ning jenengan sampun kebujuk loh. Apa wong Arab iki mesti mlebu surga mboten? Yo nganggo gamis, yo jenggotan. nek lakonane kok niru Kanjeng Nabi niki berarti wong-wong sing bakal mlebu suar suwar nganggo gamis jenggoten ning gayane kaya nang masjid zikir rampung zikir sajadah karo mesin ilang niki jenengane wong sing dadi mungsuhe Gusti ngati-ati abulahab Wangsul ngundang Suhaibah. Suhaibah niku budakipun, Bu. Bah, bah dalem rene. Wis krungu kabar kowe? Kabar ingkang pundi nek pesawat nika sampun dipun Pesawat nika ala air Asia nika sampun pinangge. Oh, dudu kuwi. Napa britane Julia Perez? Ora Niki Julia Perez gek lara. Dadi Julia Perez niku rumiyin kan bojone Damin Perez. Dipegat terus pacaran karo pesepak bola saking Argentina, Sopo kae? Sapa? Kok apal sampeyan? Jebulane pacaran kare niko nggih wis taun nompo pejabat negara. enten pejabat negara niku kuning ya no, sing tergila-gila karo dadane Julia Perez enggak tembaknya tiga nge dadane niku nge ini ku wani bayar sewengi 2 miliar kepingin bareng karo Julia Perez nyatane diusadani wong 2 miliar akhiripun sak niki sakit nikane nikane, nanti nikane gue sakit nikane kek sakit. Duduk kuwi, dudu kabaré Julia Peres. Lah kabar napa? Mbak Yuku Dewi Aminah nglairake bayi ganteng banget. Ah, lajeng sambung rapatipun kaliyan kula menapa ndara ngene. Aku iki seneng kelahirane putrane Mbak Yu. Senko aku seneng iki seneng dina iki date iki kowe tak merdeka. dalem ndara. Dalem dipun merdekake ndara. Heeh. Ning kowe aja bali nang kampir dhisik ya. Kowe tak perbantokno nang kelahirane ponakane aku ya Mas Muhammad ya Ahmad. Injih Sendika Dewo, kowe pokoke rewang-rewang nang Bapak Ibu. Abu Lahab wong urip dinas dipesake mlebu rokok, ning saat Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku senenge ra ilah ila senenge karo Kanjeng nganti merdekake kawula Dan engkang nami ini pon suai, suai, suai bah. Apa yang terjadi? Abu Lahab sing seminggu ini, utawa sak lawas ini kini rokok, nek dino senen mentas songkon rokok. Jadi selasa, rebu, kemih, jumat, sabtu, ahating, rokok. Nek senen bisa mentas, bisa nglinting. Betan perlu rek wong penting rokok, nggak ada di jajara ke mseloso Selasa melebuting rokok meneh, rebo kami Jumat Sabtu ahad iseng nan rokok, Senin tintas songkon rokok ngelinting meneh, ngelinting niku penting. Ye, apa meneh wong udut? Lereku ini bakal pecel gen potro ini kena watan tiang situ nabi ini pun Pak Abdul Rahman. Tamat es pun udut mawon ora pedot pedot. Sinareng masuk angin periksa dokter dokter ngendika Pak liren leh udut ya nge dokter. Wangsun saya rumah sakit tolong ngap tolong ngap wang biasanya udut nyobatan udut meneng mawon sesu ya nang, serambi di masjid ming, tulang ngap, tulang ngap, mawan, lek nem Jadi mulai tamat SD, udut ora pedot, ora mati-mati, tekan umur sewida enam. Mbak Sandi, Renli, udut mati. Mulane jadi ngan kepingin dawa umure ududo. Nge? Aja ndelok gambare, gambare pancen pesan sponsor kaya ngaten niku. Malah nek cara Mbah Ilyas lebar dahar niki disunatake udut niki bapak, -bapak Mbah Ilyas. Kali paing niki hubungan emosional kalian kula. pun sama-sama mangkul sangka Nabi Simbah Ilyas kula Yakub lak padha nabi ini ta. Mbah Ilyas sangking Kali Paing, Mbah Yakub soko Kali P. La padha. Padha kaline. Mbah Ilyas ngendika, "Leb bardah har di sunatake udut." Kula takon ndak enten dalile Mbah, ya ana to, Gus? Pripun dalile wasunna ba dal akli Ududuhu godang garam Aung lintinga Monggo Penak kata bon. Ibu bapak para raboh Saat niki otak edwi mikir Abu Lahab Wong kapir Benci kanjeng Nabi Pas lahirkan kanjeng Nabi Abu Dahab, hormat karo kelahiran ikan jenabi nikumawan mentas songkon rokok ora ketang ming dino keluarga agung watan ngimbrang cinta Allah, cinta Islam, cinta Nabi sontan mereka hormat kelahiran ikan jenabi insya Allah bebas songkon rakan gusti amin ya rabbal amin ya rabbal Ning ana sarate ora menghormat kelahirane kanthi ana sarate asarate niki entek telu wong kula munggah jam 3 sik iki kok mubeng-mubeng kaya madang wae niku jebul ya si kering nggih si kering wong bojoku muni kok rada enteng saiki Nyo tak timbang sudorong rong kilo Mbok wedok nang pancen duwe timbangan khusus otomatis pinteran banget. Kok enteng saiki? Ha niki jame iso muter dhewek kaya ngaten iki. Ini, ini ada di arek digenteni Pak Lurah. Ibu bapak para rawo. Ana telu perkara sing kudu kula aturaken nomor 1. Pengen dan mulut dan niki kita hormati dina kelahiran ipon kanjeng. ana sing takon pak mubarok. Ngormati kelahiran ikan jenabini ku ndak muten bit ah. biyen muten enten. Kulamunin jagong disik mas, kinin jagong tak kan rungokke niki. mula wong sing seneng aci. Dasun di bak mubarok, mbiyen kuwi ana sahabat takon, Kanjeng Nabi badhe matur apa? Jenengan niku nek dina kemis, dina Senin kok poso niku pripun Mas. Senin karo kemis kuwi ngamale e kawula dilaporno Gusti Allah. jadi dhewe ngamal ngibadah kuwi sing kita lakoni Selasa rebuh malam kemis mengko laporane kemis isu. Kamis sore, malam Jumat, ah, Jumat Sabtu ngahat malam Senin laporane dina se. Nah, aku paling seneng saat ngibadah ngamali aku dilaporno marang Allah dalam keadaan aku poso. Mula aku poso dina Senin ke 01. Nomor, nomor loro tak kandhani Mas. Kuwi lak genah toh? nek laire aku ke dina Senin. Nggih. Lah, aku belajar ngurmati dina laire aku. Aku ngurmati dina lairku kuwi tak wujudake poso setiap Senin aku mesti poso. Iki tak niati hormat karo dina kelahirane aku. Haditsun sahih kanjeng Nabi ngormati dina kelahirane kanjeng Nabi bentuk kanthi pasah mulo Imam Syafi'i paring dawuh Maulud lan menika termasuk hukume sun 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 soal nang jabakeh wong mayoki wong gek bisa mayoki nggih kula sering matur kula nembe saking sragen putar-putar teng mereka Ora seneng kuwi kenan ning aja sok sengit. Kaya kula ni ora seneng karo duren. Ning kula mboten sengit. Wong nek mambut duren niku kula mumet. Ning nek mangan teh oke. Lah malah bingungi wong to niku. Nek nek kon tuku kula sok wegah ungkapan mawon. Tuku 40.000 buka bosok kabeh. Wis terus tak politiki sak niki. Oleh mulit iki ora ang tuku duren ning arek tuku permen rasa duren. Sewu oleh walu orang noseng sing basa. Nek jis dipangan antope duren entute duren. Dut ngaten nembe dahar duren kok entute duren. Nah. Sewu oleh wau, Wah, wow, lula kape ndak, waming sementen tok mon kok geger niku. Nuwun no sewu, sak niki oh kafir-kafirka sing ora genah-genah ngaten niku. Pasar paraan meh dadi. Ye, biasanya biasane nek ana bakul lawas, larise ra terus ana bakul anyar kok ora payu. Niku njok ngelek-elek bakul lawas. Paham? Napa? bakul lawas. Apa yang dilaksanakan oleh ulama-ulama halus sunnah wal jamaah. Begitu membahana sampai masuk ke relung paling dalam ke seluruh masyarakat wantan ing tanah air menikah. Ya ada yang iri. Kaya abrohah nikau iri nikau Lah iri ini kadang kalian nganggo bahasa sing ora ngenakake. Ora seneng kena ning aja sok sengit. Nggih. Nu no, saiki penting sangat niki. Wah, kirim wong mati ke ora tekan sapa sing muni ora tekan. Nek ora tekan niki ora ana no salat jenazah. Salat jenazah niku sekawan takbir takbir pertama maos alfa Takbir namal loro maca salat sing nomor 3 ndongaake datang mayit. Allahummagfir lahu nek lanang, Allahummagfir laha nek wadon, Allahummagfir lahum nek akeh. Niki lak ndongake mayit. Nek kira-kira ora tekan kanjeng Nabi mboten dawuh kon salat janazah. Masyaallah. wah tahlil niki mboten enten hadis lha ya wong kowe kabeh-kabeh kudu nganggo hati samangke apal pira tahlil menika dipun pendhet saking hal yuhalilu tahlilan tahlilatan kamus marbawi kamus munjid, kamus maaf almunawir ngaturaken pilih surah simazit rubai halala yugal ditahlilan iki maknane kaulul Ucap la ilaha illah ucap-ucapan la ilaha niku jenengane tahlil mula nek ana wong ngaku islam kok ngaramake tahlilan berarti ngaramake la ilaha ir. ini ada orang islam kok ngaramake la ilaha illallah berarti wis metu sangka agama is nge do bareng bareng seneng nga nga ngaji apa ngaos sereng ngaji mawon dan pengajian nek ngaos dati pengaosan yuk kulom bagi-bagi kaos pekaosan bagi-bagi kaos ini Bahan mangga sekedik kita terangkan. Jadi ngono hormat kelahirannya kanjeng Nabi penting. Nanti kanjeng Nabi, dakwah man adzama maulidi kuntu syafi'an lagu yaumal kiamah. Sapa wangi wang sing hormat kelahirannya ingsun kanjeng nabi. Orang saya khawatir. Sobben dino kiamah tak tulungi bahasanya santri. Bakal oleh syafa'at kanjeng nabi agung Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Mantep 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 napa mantep Monggo mereka tibon asto Hujah temoto Kan jenya Sampun beten kagungan romo Kulo singkat kemawon Umur 6 tahun Ibu ne Umur rong tahun Eyangi sedo Bocah umur 8 tahun Wis orang duwe Bapak ibu poe yang terus ditimbali kalian pamanipun nger Muhammad Dalam paman kowe melu paman ya nger nggih purun kemawon wong bapak ibune sampun seda paman ning tulung kula dipun paringi kesibukan kesibukan piye paringi gawean lho iki gek 8 taun nggih sak kersanipun niki bocah mbien bocah mbiyen niku isih cilik wae seneng nyambut seneng nyambut pancen saiki karo mbiyen mbiyen karo saiki ngu niku ngu pit untel. niki ora padha kula sering matur nggih bocah niku nggo pit ontel niki nek ana bapak-bapak kasepuan nembe pinarak wonten teras gek ngontel ngetan mesti medhun dituntun nderek langkung padhe eh kowe arep nanti,

kaget Pak Dek latihan sok kampanye ben ora kagetan kurang ngajar kayak anak e sapa niki bocah sak dina ahad ado sok minggu nggih ora ana kulhu wallahu minggu anane kulhu wallahu kula iki banget Dina Ahad niku ajeng sarapan enjang kula matur ibu mesti mengko nek Bapak Kuskondur Bapak sok resik-resik musala nika nek Bapak Kondur jam 8 anak-anak sarapan setengah 9 Bapak Kondur setengah 9 anak sarapan jam 9